kita bersyukur kepada Allah mesti ini ngelakoni perkara-perkara sae ampun ngantos ngelakoni perkara kemaksiatan. Duka maksiat niku menurut jenengan apa? Nah, nek kula terangaken mangke ketingale kereng. Wah, iki Pak Habibie kok anyaran kok kereng ngeten. Pokoke 17 Agustusan mboten napa-napa mengadakan acara napa mawon sing sae-sae mboten napa-napa. Asal mboten kemaksiatan. Kemaksiatan monggo jenengan gali piyambak napa niku kemaksiatan. Ya teng Kilen biasane niku karnaval. Karnaval niku macake sing lanang macak wedok, sing wedok macak lanang. Niki zalim. Utawa nek katakanlah joget wis diniati olahraga mboten napa-napa. Tapi nek disambi kalian minum minuman keras, nah niki sing bahaya. Nah niki wonten tiyang joget kula mboten ngarani niku dosa-dosa banget mboten. Nek diniati olahraga halal. Mergo olahraga niku hukumnya wajib, jaga kesehatan niku hukumnya wajib. Jenengan tombo jaga kesehatan wajib. Pak, iku joget niku wis diniati olahraga. Pokoke aurate mboten dibuka-buka sae. Nah, ditambahi mendem niki sing mboten sae. Iki bahaya niku. Cak bitin kesenengan iki. Pemane biduane wayu wah dugi kabeh mesen. Tapi kula remen teng rupa niki biasane sakderenge acara 17-an niku wonten napa niku biasane? Dekahan ta napa niku? Niku termasuk tasyakuran. Sae niku wonten tahlilane, terus mangke bancaan napa makdaharan sarang-sarang wah sae niku.